Dek. Kok malah enak ndelok film ae. Kopi nendi? Biasa ya disiapi kopi kok dengarin gak digaekno kopi. Dek. Sama ini dublek ta? Apa sih, Cak? Iki lagi seru-serune iki lho. Kok seru-seru? Aku selak kawanan kerja iki kok. Alah-alah. Mau anjaman sih, ah. Gak ngerti enak-enake ndelok drakor ae. Udah jam pira, Mas? Sayang, aduh anakku rek. Jenenge Bintang tak dong anu pinter sekolahe. Ah, pupurane. Ganteng eh. Nyah. Wah. Rewel. Kok rewel? Kopi kok uasin. Dek, iki ngeracun aku tau awakmu iki. Kok iso ne? Leh, lah gak. Assalamualaikum. Loh. Mbak Eni. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Loh, Dek. Dek. Mbak Wiwin. Loh, Dek. Ya Allah. Lah kok mboten sampean iku. Kok mboten sanjang lek badhe teng mriki. Kalau mau kesini. Lapor. Dulang anak lho. Di senti. Endi? Endi? Loh. Masalah. Ini kita jenengin dulang, Mas. Nggih, Mbak. Dulang. Wong delok film drama. Lancak yo gawe no kopi bareng ngono. Iya anake ku kok. Nggih. Sampeyan ngerti stunting gak? Mboten. Stunting iku anak gagal tumbuh gara-gara kurang gizi. Ora mergo sampean kos mari ngono jangkep ngene iki terus anake. Lha ngeten iki masuk kurang gizi sih. Iya, tapi ini sampean dulang mlebu tangga nemplok nang pipine ngono iki sing mlebu anak ya, anak Bintang masuk ya, anak ya. Oh, masuk. Stunting iku nek sampe gisine arek-arek iki gak iso diukur. Iku kok terus arek kurang cerdas. Waduh. Pen iki sok. Ojo ya nak yo. Sampeyan iki sakjane kepengin anak sing piye sih meneh nek gedhe mesti yo pinter. Oke, ngono sih. Nggih. Nggih, Mbak Min. Nggih. Tapi piye iso pinter iso sugih gati wong tuwa. Oh, saiki wong tuane ora gati ambe anak. Ditinggal ndelok film ya, Mbak Win. Santok, Cak. Ngono ya terus-terusan yang laporno. Wis, ojo sampai anak stunting. Ayo mulai saiki diuber kei gizi sing apik ben anake pinter gak stunting. Ngono lho, Bayu. Nggih, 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 siap, siap, paham. Ternyata sing salah dudu anake. Ternyata mbokne sing salah. Kok dibubur awake dhewe? Nek gak tak budal, Bayu. Oh, iya. Atau tindakan iki, Mbak Win? Wes Cak, jolali ndek mburi kumbahan korahan, pokoknya aku mulih kudu resik. Aduh.